Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'du. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, mari kita lanjutkan pertemuan ngaji kita ini dengan harapan mudah-mudahan ngaji kita yang meskipun ala kadarnya kayak gini karena kondisi yang istilahnya tidak memungkinkan seandainya kita mengadakan ngaji kemudian bersama-sama seperti hanya biasa karena faktor itu tadi istilahnya pandemi virus corona itulah sehingga ngaji kita yang biasanya ngaji pasanan niku nggih, ngaji pasanan istilahnya bisa bersama-sama lah karena anjuran pemerintah kita tidak diperbolehkan kumpul-kumpul. Nah, tapi meskipun demikian itu jangan menjadikan atau menyurutkan niat kita untuk selalu mengaji. Sebab istilahnya ngaji itu dalam istilah Jawa ini ngaji ku ngatur jiwa. Jiwa kita biar jadi jiwa yang semakin beriman dan bertakwa. Kita bisa menjadi yang kita ini bisa berstatus orang yang beriman dan bertakwa, syaratnya harus mempunyai ilmu. Orang ini istilah wong orang yang bertakwa itu wonge kowah-kowah ora iso apa-apa gak mungkin. Lane ben ngerti, nah kita kudu ngaji. Sebab amal kuwi kudu dingilmoni. Kita beramal juga harus berdasarkan dengan ilmu, gak syukur ngibadah tok, ngibadah juga membutuhkan ilmu, gak syukur ngibadah tok. Dah. Mari kita lanjutkan pertemuan kita yang kemarin dengan bacaan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dibuka halaman 8, halaman 8. Qauluhu hatta yaghliba 'ala dhannihi. Qauluhu hatta yaghliba 'ala dhannihi. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta yagliba saingga nglindih ala dzannihi ing atase penyonone wong apa zawalu min najasati ilangi rasane najis walau niha lan wernane najis warihu halan ambune najis wayak tamida lan tetanggenan sapa man fi ghuslid duburi ing dalem basuh dubur ala asabi'ahu ing atase pira-pira drijine man alwusta kang tengah wa yustamalulan gunakake sapa man ketika membersihkan membasuh dubur kita dengan menggunakan driji kita nggih, terutama driji yang telunjuk niku nggih, driji tengah. Nah itu dengan menggunakan air. Ma ing perkara yaghlibu kang lindih ala dhanni ing atase penyono nyono zawalan najasati ing ilange najis. Wa bidzalika kelawan mangkono-mangkono ala dhanni zawalin najasah yadahu ing tangane man bigos duburi kelawan basuh duburi wayan doha
Wayan dohalan nyirati sapa man nyirati farjahu ing farjine man wasara wiluhu lan suwale man ba'dal istinjai ing dalam sause istinja utawa cewek den ciprataki nyirataki daf'an untuk apa alasannya daf'an krono arai nolak lil waswasati maring waswas. Jadi setelah sampean sudah istilahnya sudah selesai istinja, selesai istinja kemudian sampean ngambil air kemudian diciprat-ciprati teng pakaian agar supaya apa? Sampean mantep ning atine sampean wis gak was-was neh bahwa istilahnya sesucine sampean iki wis bener-bener suci ya gitu. Wa matalaqat lan ing dalam kapan-kapan tetemu apa an najasatu najis al madhkurati kang den tutur tetemu al ma'a ing banyu fa ing kana mongko lamun ana apa ma iku kulatani rong kolah mimahdil ma'i saking murnine banyu walau mustakmalan senajan iku rupa banyu mustakmal. Jadi kalau banyu air itu air kemudian sudah digunakan untuk berwudu ya kan, air tersebut itu lebih dari 2 kolah maka kembali lagi suci hukumnya. Ini perlu kita ketahui juga nih, 2 kolah itu istilahnya 270 liter. 2 kolah itu 270 liter. Ketika air yang sudah kita gunakan untuk berwudu itu sudah sampai 270 liter ke atas, bisa 271, 275 dan lain sebagainya, otomatis air yang mustakmal itu tadi kembali lagi menjadi air yang suci dan mensucikan. Lam yanjus mongko ora dadi suci lan yajus mongko ora dadi najis apa mak ail ma'u tegese banyu illa in ghayyarat. Nah ini illa in ghayyarat angin yen to ngowahi membikin berubah, maksudnya semacam itu. Ain najasatu tegese pira-pira najis ahada ausofihi ing salah sijine pira-pira sifate banyu as-salah sati kang ana 3 rupane tok muhu rasane walau nuhulan warnane warihuhu lan ambune, rasanya hilang, bau warnanya kemudian baunya. Fatanajasu nuli dadi najis apa mak walau kana lamun ono apa atagyiru wah iku yasiron kidik, berubahnya ini sedikit, au takdiron utawa kira-kirane bi an waqa'a kelawan gambare yen to tumeka fil mai ing dalem banyu apa najasatun najis muwafiqatun kang nocoki lahu maring mak, sesuai najis ini sesuai terhadap sifatnya mak, fi sifati ing dalam sifatnya mak. Contoh kau baulin, nah, uyuh itu sifatnya juga sama dengan air, podo-podo banyu nih, cuma banyu uyuh ayo banyu air. Mungkoti ihati kang pegot ambune watok milan rasani walau nilan wernone fayuk daru mongko den kira-kiraake apa bimukhalifi asyaddu barang kang nulayani kang luweh banget. Contoh kahiddatin kaya kecute cukak, kahiddati kholin kaya kecute cukak, wasawadi habrin lan irenge mangsi, wadakati miskin lan buteke misik. Fa ingkana mongko lamun ana apa bimukhalafati asyaddu kahuddi khullin wasawatin ila akhirih iku bihaitsu yughayyiru kelawan sekirane ngowahi apa bimukhalifi asyaddi kahuddi khullin ila akhirih adnan ing
luwih andhap-andhape banyu taghayyara kang ngowahake apa ma ing ma fal ma'u mongko utawi banyu iku najisun najis. Jadi ketika perkara tersebut ini kena najis seperti hanya mangsi yang gelap itu terkena najis ataupun kahatikulin air kemudian terkena cuka, nah itu baju cuka itu juga bisa najis. Falma'u mongko utawi banyu iku najisun wal kullatani utawi banyu kang rongkolah wal kullatani utawi rongkolah bimikdarihi kelawan bimikdarin kelawan kira-kirane bimikdaril inai kelawan kira-kirane wadah iku arba'u jarorin iku arba'u jarorin papat pira-pira wadah wawaznil kubanin lan timbangan damine kullatani al batawi kang bangsa Betawi iku sulusumiatin iku sulusumiatin 300 wa isnani lan 20 wa isnani lan 12 wa isruna lan 20 jadi 322 apane kistosan katine 222 kati wabimiskolir riali lan kelawan miskolir rial ringgit al Betawi kang bangsa Betawi ini dulu soalnya nggih zaman dulu sekarang ini sudah beda lagi iku samaniyatun wolu wa alfun lan 1000 wa isnani lan loro wasituna lan swidak apane realan reali ini zaman dulu nggih zaman dulu Mbah Nawawi itu dulu di zaman dulu kalau zaman sekarang sudah tidak semacam itu menurut mayoritas ulama kontemporer sekarang ini jadi air dikatakan 2 kolah ataupun lebih itu sudah kalau sudah mencapai 270 literan itu sudah dikatakan air yang lebih dari 2 kolah. Nggak usah ribet-ribet kayak gini nih. Ini sebab zamannya Mbah Yai Nawawi. Kalau zamannya kita sudah zaman modern nih. Zaman modern mulai pakai literan 1 liter, 2 liter, 3 liter dan lain sebagainya. Wahada utawi iki mikdar iku kullahu ya sekabehane hada iku bil tajmina iku bil bitajmina kelawan gampang bitajmina kelawan kira-kira tashilan krana areng gampangake lil awami keduwene wong awam. Ini adalah perkiraan bagi orang-orang awam zaman tempo dulu. Di zaman tempo dulu. Kalau tempo sekarang sudah beda lagi. Air itu kalau sudah istilahnya 270 liter itu sudah mencapai 2 kolah. Wayut hirulan dadi suci. Aidzalikal ma'u tegese mangkono-mangkono banyu. Jadi air tersebut sudah suci. Al kasiru kang akeh al mutaghayyiru kang owah. Bizawali taghyiri kelawan ilangi owah. Binafsihi kelawan kahanane mak. Binahwi tuli muksihi kelawan padane suwine menenge mak. Binahwi tuli muksihi kelawan sepadane suwine menenge mak. Au bimain utawa
kelawan banyu yadumu kang den yudamu kang den kumpulake apa ilaihima walau mutanajisan senajan iku kena najis au bimain utawa kelawan banyu yambu kang nyumber apa mak au bimatoren utawa kelawan udan au sailin utawa banjir waqa'a kang tumiba apa mak fihi ing dalem mak au bin naksi utawa kelawan ngurangi minhu saking kasir in baqiya lamun dadi tetep apa kullatani rongkolah asalkan meskipun dikurangi air tersebut ini tidak kurang dari 2 kolah atau 270 liter bikhilafima kelawan berbedani perkara idza zala ing dalem nalikane ilang apa adzol dhahiran ing dalem jabane utawa ketinggalane apa taghyiru taqmihi owae rasane kasir walau nihi lan wernoni bizak faroni kelawan lengo zakfaron wat turabin lan lebu warihuhu lan ambune ma'u kasir bimiskin kelawan minyak misik masalan kelawan upamane fala yudhiru mongko ora dadi suci apa ma'u kasir alasannya lihtimali natari wasfi krono mempere ketutupane sifat bidzalika kelawan mengkono apa ya istilahnya bidzalika kelawan mengkono bentar bidzalika kelawan mengkono idza azalu dhahiran wa ingkana lamun ono apa mak ail mau tegese banyu iku aqallu luweh kidik minhuma saking kullataini ail kullataini tegese kurang rongkolah iku yanjisu najis apa mak bimulaqatin kelawan tetemu au biwusulin najsi utawa kelawan tetemu najis alladzi kang layu fa kang ora den ngapura apa anhu najis. Jadi ada istilahnya najis yang dimakfu, ada kalane najis yang ghairu makfu, yang tidak dimakfu. Haitsu lam yakun. Nah, ketika ada air yang kurang dari 2 kolah ini kemasukan najis dan najisnya ini tidak dimakfu, otomatis seandainya kena najis itu maka airnya juga bisa menjadi najis. Meskipun tidak berubah. Sebab apa? Airnya ini kurang dari 2 kolah. Haitsu lam yakun ing dalem sekirane ora ana apa alma'u banyu iku waridan tumeka. Wa illam yataghayyar senajan ora owah apa mak. Waqtarolan milih sapa kasiruna ake-ake ulama minasyafi'iyati saking ulama mazhab Syafi'iyah madhabal Imam Malik ing madhab Imam Malik yang menjelaskan innal ma'a setuhune banyu iku la yunjisu ora najis saki apa mak mutlakon kelawan mutlak illa bitaghayyurin angin kelawan owah ketika ada air yang kurang dari 2 kolah kemudian kemasukan perkara yang najis kemudian sifatnya ini tidak ada yang berubah, warnanya juga tetap, baunya juga tetap, terus rasanya juga tetap. Itu kalau menurut ulama mazhab Imam Malik, air tersebut ini tidak najis. Ketika ada air kurang dari 2 kolah kemudian kemasukan najis, kemudian dari ketiga sifatnya ini tidak berubah, mulai dari baunya, rasanya, kemudian warnanya ini tidak berubah,
Ini kalau menurut pendapat Imam Malik, nah, air yang semacam ini, air yang dalam keadaan semacam itu, nah, itu dihukumi air yang suci. Tapi kalau menurut mazhab Syafi'iyah, kalau air yang kurang dari 2 kolah kemudian terkena najis, maka berubah ataupun tidak, kalau menurut mazhab Syafi'iyah, air tersebut ini dihukumi najis. Tapi kalau menurut mazhab Maliki, itu tadi air tersebut itu tidak najis, asalkan air tersebut ini ketiga sifatnya ini tidak berubah dari segi baunya, warnanya ataupun rasanya. Jadi beda. Nah, ini PR buat kita. Kenapa toh Imam Malik kok mengatakan air yang kurang dari 2 kolah kemudian terkena najis, kemasukan najis atau terkena najis. Lah kemudian kok Imam Malik mengatakan seandainya air tersebut ini tidak berubah ketiga sifatnya maka dihukumi suci. Tapi kalau Imam Syafi'i gitu, kalau Imam Syafi'i ketika ada air yang kurang dari 2 kolah kemudian terkena najis, berubah ataupun tidak tiganya sifat tersebut, maka air tersebut itu tetap najis. Pasti beliau-beliau itu mempunyai alasan tersendiri, dan alasan itu harus kita kuat, kita jadikan PR. Kenapa Imam Malik kok mengatakan semacam itu, kok berbeda dengan Imam Syafi'i yang mengatakan semacam ini? Nah, pasti ada alasannya tersendiri. Sampeyan pengen ngerti alasan-alasan semacam itu mengenai ikhtilaful mujtahid, ikhtilaful ulama, itu sampeyan buka kitab Madzhabul Arba'ah. Kenapa toh Imam Malik kok mengatakan hal semacam itu tidak najis? Alasannya apa? Sampeyan buka kitab Madzhabul Arba'ah. Terus kenapa toh Imam Syafi'i kok mengatakan air tersebut ini najis? Nah, ini pasti ada alasannya tersendiri. Sampeyan buka ning kitab Madzhabul Arba'ah, insyaallah sampeyan tahu nanti. Wa yadharu lan suci apa ma'aidza likal ma'u tegese mangkon-mangkono banyu. Bibulughihi kelawan tumekone mak tumeka kullataini ing 2 kolah. Walau bimain senajan iku kelawan banyu mutanajisin kang kena najis, au mutaghayyiran utawa banyu kang owah, au mustakmalan utawa banyu kang wis den enggu. Haitsu lam yataghayyar ing dalem sekirane ora dadi owah apa almau bidzalika kelawan mangkono-mangkono najis. Tanbihun ay hada tanbihun. Tanbih itu pepiling. Almau tai banyu. Almau tai banyu alqalilu kang kidhik, air yang sedikit. Alwaridu kang tumeka iku yurfa'u bisa den gawe ngilangi apa ma'ul warid, ngilangi al hadasa ing najis wal khabasa lan khabas hadas. Wala yadfa'uhuma lan ora nolak apa ma'ul qalil ing hadas lan najis. Lawarada lamun tumeka apa khobas, lawaro dalam tumeka apa khobas alaihi ing atase maul qalil, ketika najis, khobas itu najis itu mengenai air yang sedikit. Wa min samma lan saking mangkono-mangkono wala yadfa'uhuma lawarada alaih. Wa min samalan saking mangkono-mangkono wala yudfa'uma law warada alaih ikhtalafa padha sulaya berbeda pendapat sapa al ulama'u fi mustakmalin ing dalam mustakmali kasiru intihaan kang akeh-akeh mustakmal katoki. Hal turfa'u ana to ngilangake apa kasruhu akeh
mustakmal ngilangake istimaluhu ing mustakmal awalan ing dalam kawitani. Nah, ini para ulama banyak yang berbeda pendapat mengenai air mustakmal gitu, yang sudah melebihi 2 qolah, apakah tetap masih mustakmal ataupun tidak. Nah, ini para ulama banyak yang berbeda pendapat. Dan ini PR buat kita ungkap. Kalau ulama yang mengatakan air yang sudah mustakmal meskipun mustakmal akan tapi air tersebut itu sudah mencapai 2 qolah ataupun lebih, berarti otomatis air ini sudah menjadi suci lagi. Itu menurut madhab ulama Syafi'iyah. Kalau menurut ulama madhab Maliki udah berbeda lagi nanti. Tentunya dengan alasan tersendiri. Beliau mengatakan berpendapat semacam itu pasti beliau juga mempunyai alasan tersendiri. Wattafaqulan podo sepakat sapa fuqaha fi kasirin ing dalem banyu kang akeh ibtidaan ing dalem kawitane ala annahu ing atase temen setune kasir iku yatfa'u bisa nolak apa kasir al istimala ing amprih dan gunakake an nafsihi saking awak dhewe ne kasir. Otomatis air yang sudah mustakmal kemudian lebih dari 2 qolah kemudian itu bisa digunakan untuk bersuci lagi. Wa matalaqat lan ing dalam kapan-kapan tetemu apa an najasatu pira-pira najis al madhkurati kang den tutur ma'ian ing barang kang cuwer, barang yang cair, ghairul ma'i kang sakliyane banyu, wa huwa utawi ma'ian ghairul ma' iku al mutaradu banyu kang balik minhu saking ma'ian ghairul ma' ba'dal akhdi ing dalem sakwuse ngalap ala kurbin ing ngatasé parek urfan ing dalem umumi kahollin kaya cuka waduhnin lan lengo iku tanajisun dadi najis apa ma'ian ghairul ma' aidzalikal ma'i utegese mangkon-mangkono perkara kang cuwer bimulaqatiha kelawan tetemu najasat aitilkan najasat tegese mangkono-mangkono najis hala kaunil ma'i ing dalam tingkah anane perkara kang cuwer utawa perkara yang cari itu iku qalilan kidik au kasiran utawa akeh taghayyuran padha uga owah apa ma au lam yataghayyar utawa ora owah apa ma. Alasannya ini li'annahu krana setuhune ma'ian ghairal ma. Alasannya ini li'annahu krana setuhune ma'ian ghairul ma' karena sesungguhnya perkara yang cair selainnya air itu iku dhaifun apes la yasyuka kang ora abot apa hifdhuhu ngreksa ma'ian ghairul ma' bi khilafil ma'i kelawan bedani banyu. Nah itu loh alasannya semacam itu. Walayat huru lan ora dadi suci ail ma'i utegese perkara kang cuwer kotun kelawan babar pisan aila bil ghusli tegese ora kelawan den basuh wala bi ghairihi lan ora kelawan liyane ghusl. Nah ini intinya semacam itu. Wal hasil utawi hasile iku annan najasata temen setuhune najis iku arba'atu aksamin ono 4 panduman. Jadi najis itu dibagi menjadi 2. Rupane ma najis yukfa kang den ngapura apa anhuma fil ma'i ing dalam banyu duna saubi ora pakaian. Jadi bagian yang pertama ialah najis yang diampuni ketika mengenai air akan tapi tidak diampuni ketika mengenai pakaian.
Contoh kapang faditoiri kaya teleke manuk. Wa mayitatin lan batang lan nafsa kang ora ana kang ora lan nafsa kang ora ana kang ora ana netes to mili laha kedune mayitah sailatun kang mili wa malan perkara yufa kang den ngapura anhu saking ma fisaubi ing dalem pakaian dunal mai ora banyu. Jadi ketika perkara ini itu diampuni ketika mengenai pakaian, akan tetapi tidak diampuni ketika mengenai air. Ada yang semacam itu. Contoh kakoli lidami kaya kidike getih. Darah itu ketika mengenai pakaian, seandainya sampean kepencelokan, berarti dihinggapi istilahnya nyamuk. Lah kemudian nyamuk itu mengenai pakaian sampean ceblek. Lah kemudian darahnya ini mengenai pakaian sampean. Maka itu najisnya bisa dimakfu. Tapi ketika najis dari nyamuk ini kok mengenai darah yang keluar dari nyamuk itu mengenai air yang kurang dari 2 kolah, otomatis air tersebut itu menjadi najis. Nah, paham gini? Ini penting, ini penting. Jadi ada yang semacam itu. Ada yang air itu najis itu ketika mengenai air itu diampuni, tapi ketika mengenai pakaian itu tidak diampuni, najis. Kalau mengenai air itu bisa dimakfu najisnya, tapi kalau mengenai pakaian tidak dimakfu. Ada yang semacam itu. Ada kalanya yang sebaliknya, kalau mengenai pakaian itu dimakfu, kalau mengenai air itu tidak dimakfu. Nah, itu tadi ya, penting. Min ghairi mughalladin, saking tanpa ngebotake. Walam yahtalit lan ora campur apa ma bi ajnabiyin kelawan barang liya. Walam yakun lan ora ana apa ma iku bi fi'li fa'ilin kelawan penggawene wong kang agawi. Wa kakasiruhu lan kaya akedam minas saksi saking sakes nafsuhu yo awak dhewe ne sakes. Ilam yujawis lamun orang liwati apa kasiruhu minas saksi mahalahu ing panggonane kasiruhu wa huwa utawi kasiruhu iku ma perkara yang libu kang kaprah apa tuqa difuhu miline ma ilaihi maring mahal. Wa ilam yakun lan lamun ora ana apa kasiruhu iku bi fi'li fa'ilin kelawan penggawene wong kang agawe. Walam yahtalit lan ora bisa dadi campur apa kasiruhu bi ajnabiyin kelawan barang liya. Wa ka asarul istinjai lan wa ka asaril istinjai lan kaya labete cewok. Wa malan perkara yufa kang den ngapura anhu saking ma mutlakon kelawan mutlak. Wa huwa utai ma iku ma perkara la yudrikuhu kang ora nemu ing ma apa aturuku peninggal al muqtadili kang sedengan. Contoh kanak totin kaya sak tetese uyuh. Kanak toti baulin kaya sak tetese uyuh. Wa malan perkara ya ta'allaku ya'liku kang gumantungan apa ma birijlid dubabi kelawan sikile laler. Wa malan najis utawa ma perkara
layu fakang ora den ngapura apa anhuma mutlakon kelawan mutlak. Contoh kalbauli kaya uyuh warausilan tletong. Wa nahwi dzalik lan padane mangkono-mangkono baul ila akhirih. Yang kedua, wasani utawi kang kaping pindho iku minasyurutil isna asyara saking pira-pira syarat kang ana 12. Syarat yang ada 12. Yang kedua, iku taharatun a'dha'i, iku taharatul a'dha'i sucine pira-pira anggota. Al arba'ati kang ana 4. Wa kullil badani lan sekabehane awak minal hadasaini saking hadas loro. Rupane al asgharu hadas cilik wal akbaru. Bil wudu'i kelawan wudu wal ghusli lan adus. Au bitayamum utawa kelawan tayamum badalan krana dadi ganti anhuma saking wudu wal ghusl. Walau sholat falau sholat maka lamun sholat sapa man nasian halilali lil hadasi maring hadas usiba maka den ganjar sapa man alal qiraati ing ngatasé wacane malam yakun ing dalem selagine ora ana sapa man iku junuban wa yusabulan den ganjar sapa man alal azkari ing ngatasé pira-pira zikir mutlakon kelawan mutlak. Ada yang semacam itu. Wa ala qasdi lan ing ngatasé sejone man dunafi lihi ora penggawene man. Ya, selesai. Wa lam lan weruh sira ketahuilah yen anna taharatu temen sedune taharah iku tangkosimu kabagi apa taharah ila ainiyatin maring ainiyah wa hukmiyatin lan hukmiyah. Cara membersihkan, cara mencuci itu istilahnya dibagi menjadi 2 macam. Yang pertama ialah secara kelihatan mata dan secara hukmiyah, hukumnya saja. Fal ainiyah, sekarang membahas mengenai najis ainiyah. Cara membersihkan najis ainiyah. Fal ainiyatu maka utawi taharah ainiyah iku matoharah lam tatajawaz kang orang liwati apa ma ngliwati mahalah hululi mujibiha ing panggonane tumekane perkara kang majibake taharah ing panggonane tumekane perkara kang majibake taharah. Contoh kagos lin najasati kaya mbasuh najis, seperti hanya membasuh najis. Itu caranya taharah yang sifatnya ainiyah. Sekarang taharah yang hukmiyah. Wal hukmiyatu utawi kang aran taharah hukmiyah ya utawi taharah hukmiyah iku alladzi taharah tatajawazu kang liwati apa allati ngliwati mahala hululi mujibiha ing panggonan tumekane perkara wajibe taharah. Contoh kal wudu'i kaya wudu wal ghusli lan adus minal janabati saking jenebat wa maqasidu taharati utawi gon sejane taharah maksudnya yang dikehendaki dari taharah itu loh nggih. Maksudnya semacam itu. Wa maqasidu taharati utawi gon sejane taharah iku al wudu wal ghuslu lan adus wa izalatun najasati lan ngilangi najis wa tayammumi wa wasailuha utawi pira-pira lantarane taharah iku alma lantaran untuk mensucikan perkara itu adalah air. Wat turabulan lebu wal hajarulan watu al istinjaa ing ginawi cewok wadda bigulan nyamak
Amal wudu, sekarang membahas mengenai wudu. Amal wudu anapun utai wudu iku fafuruduhu mongko utawi fardune wudu ai arkanuhu tegese pira-pira rukune wudu iku sitatun. Adapun fardunya wudu atau rukunnya wudu itu dibagi menjadi 6 macam. Fakot halibloko dibagi 6 macam saja. Fi haqqis salimi ing dalem hae wong kang slamet. Wa ghairuhu lan liyane salim. Yang pertama, al awalu utawi kang awal iku niatu thaharati niat thaharah utawa sesuci. Untuk apa li sholati krana arai salat au niatin utawa niat raf al hadasi ing ngilangi hadas. Wa illam yataqayyad wa illam yuqayyidahu. Nah ngoten iki. Wa illam yuqayyidahu lamun ora ngoyiti sapa man ing hadas bil asghari kelawan cilik ausaniyatin utawa kang kaping pindho nahwahuma ing sepadane raful hadas. Contoh kan niati toharoti kaya niat toharoh sesuci anil hadasi saking hadas wastibahati sholati lan amrih wenangi sholat wa niyatu furudil wudu ilan niat fardune wudu bil qalbi ing dalam ati. Lanjut, nggak perlu dijelaskan ini nggih, dah maklum. Li annahu krana stune kelakuan iku mahalun niati. Li annahu krana stune kelakuan utawa li annahu krana stune bil qalbi iku mahalun niati panggonane niat. Fala ibrota mongko ora ana tetembungan iku maujud bima kelawan perkara fil lisani ing dalam lisan ma awali ghusli syai'in sartani kawitane basuh suwi-wiji minal wajhi saking wajah. Alasannya ini li annahu krana setuhune ma awali ghusli syai'in minal wajhi iku zamanuha mongsone niat wasani utawi kaping pindhone iku ghuslu zahiri jami'il wajhi basuh jabone sekabehane wajah walau bi fi'li ghairi senajan kelawan penggaweane wong liya bila idnihi kelawan tanpa idine ghair au bisukutihi utawa kelawan tumibane ghair fi nahwin nahri ing dalam sepadane bengawan ingkana lamun ana apa ghair iku dzakiron wong kang eling liniati maring niat fihi ma ing dalem au yaskutihi au bisukutihi fihi ma ing dalem au bisukutihi fi nahwin nahri wakal wajhi lan iku kaya wajah sairul a'dha'i utawi sekarine pira-pira anggota bikhilafi ma kelawan berbedani anggota idza hasala ing dalem nalikane hasil apa ma idza hasala ing dalem nalikane hasil apa al-ghuslu basuh bi fi'lihi kelawan penggawene ghair. Contoh kata ridhi kaya oleh nentokake ghair lil matori maring udan wa masyihi lan lumakune ghair fil ma'i ing dalem banyu. Kalau semacam itu fala yustaratu mongko ora den syaratake fihi ing dalem au bisukutihi ila akhirih apa dzikruhu nutur ghair liniyati maring niat. Alasannya ini iqamatin krono arai jumenengake lahu maring au bisukutihi maqamaha ing panggonane niat. Min mubtadi'in saking gon kawitani
mim mubtadi'at tastihi saking nggon kawitane beber bathuk tastihil jabhati saking panggonane kawitane beber bathuk ai min a'la bisatiha tegese saking luwih dhuwur-dhuwure beber jabhatu ila muntahadzikni tumeka maring katoki janggut minal uduni saking kuping ilal uduni tumeka maring kuping kang weneh wayajibu ghuslu jami'i sya'ril wajhi wallahu a'lam. Jadi cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Bila ada kesalahan kekhilafan di dalam olehnya menyampaikan materi, soalnya nggih materi ini kathah seandainya dijelaskan satu persatu kan, kalau masalah istilahnya kalau masalah fardunya wudu atau syarat atau rukunnya wudu itu kan sudah maklum, kita sudah tahu. Jadi nggak perlu dijelaskan. Yang penting kita ngajinya kita ini maknani ini sing kathah. Soalnya nggih belum tentu loh niki nggih seandainya dikebut semacam ini bisa sampai khatam. Soalnya banyak. Dah itu saja yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan, kekhilafan di dalam olehnya menyampaikan materi, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan seiring dengan kita mau mengaji semacam ini, Allah memberikan ilmu yang manfaat barokah fid dunya wa dunya hatal akhirah. Al-Fatihah. Cukup sekian dari kami. Wafiq ilallah inna ilaihi ridha wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.